Wis rumangsa adoh saka kraton ing Giripura kang supaya bedah pikat ana ing kraton Giripura kepingin mangerteni sepiro jembaring kahanan ing kraton Giripura nanging sakwise aku tumeka ning alas Guwa Mangling penggalihku malah kaya ora karo-karo. Iki kok kaya ana gondo arum tak wang. Iki gondo apa iki? Penggalihku badanku kabeh rasa mrinding. Ana ing alas gua. Iki ana apa? Panjenengan sampun ngertos dateng asmaku. Oh. Sok sapa wae kang liwat ning papan kene aku mangerteni asma. Lajeng panjenengan meniku sinten? Aku Dewi Nagasari. Dewi Nagasari. Iya. Kok saged panjenengan cumondhok wonten ing alas Guwa Mangling menika? Jalaran kang duwe panguwasa ning Guwa Mangling ki aku. Sapa wong sing teka ning papan kene mesti aku pirsa. Joko Sambrono. Injih. Arep menyang endi? Mundi dawuh dalem Kanjeng Rama kepengin mangertosi. Iya. Sepinten jembaring kawontenan wonten ing Guwa Mangling. Jajah desa Milangkori piyambakan. Injih. Joko Sambrono. Injih. Nek ora kabotan ning papan kene iki aku kang bakal ngampi-ngampingi karo jam. Kersanipun kados pundi Kesumute? Batiri sliramu. Ora mentolo. Yen to aku nyawang wong bagus tindak piyambakan. Joko Sambrono. Ya ning papan kene iki aku kang bakal batiri lan ngampi-ngampingi karo jantra. Nyuwun pangapun. Nah ning panjenengan meniku salah sawijining lelembut. Ratu-ratu ning lelembut. Kok badhe remen dateng menungso meniku kados pundi? Kowe aja sok sujono marang aku sing ora-ora. Jalaran ngene Joko Sambrono. Injih kados. Titi Wanci ki sing jenengane menungso duwe watak dur angkara murka ki akeh. Senajan to aku ki lelembut, nanging watake aku ora kaya watak menungso sing duwe watak murang tata. Nanging mboten jamak limrahipun. Lelembut sambut siling akrami dateng menungso. Senajan to aku karo kowe iki mung sejelan beda nggon. Nanging tulus rasane atiku bakal paring pitulungan marang sliramu Joko. Punten dalem sewu Sumute. Kula tetep mboten nyagahi. Loh, yen kowe kok ora gelem tinimbang kowe ning papan kene iki mengko cilaka, kowe bisa mlebu ana ing kukubaning Guwa Mangling ning kowe mengkone ora iso metu. Yen kowe ora bisa minangkani apa kang dadi karepku, Joko. Kula mboten ajri.
Kula mboten ajeng sinaosa kula mboten saged medal wonten saking alas Bumangling. Wonten dalem sewu Wong bagus, wong bagus. Panjenengan menika salah sawijinipun jin. Kedahipun menawi badhe sambut sirahing akrami dhateng sak bangsanipun. Inggih kalian jin menika. Aja kaya Boten ngono kalih to. kula semute. Witing tresna jalaran saka kulino. Nembe titiwanci ki aku karo sampean ketemu. Nanging rasane ngatiku wis duwe rasa tresna karo. Nanging kados pundi suraing para kawula wonten ing kraton Ning aja omong-omong rak ya ora kelakon ngerti to. nyuwun pangapunten. Ing tembe kula menika ingkang gumantos nata wonten ing kraton Giripura. Menapa pantes kula menika kagungan garwa salah sawijinipun jin tersebut? Ora ana barang sing ora pantes. Apa-apa yang wis gathuk, kok dadine apik, wis percaya aku to. Nyuwun pangapunten kesemute. Tetep kula mboten saged nglampah. Wis kene manut to. Kula tremut. Nek jane aku ngerti marang litrik ing netramu lho. Nyuwun pangapunten. Kowe seneng karo aku to? Injih. Mbok bloko wae. Batos kula ugi rumaos tresna dhateng panjenengan. Nanging mboten jamak limrahipun menawi calon pangeran pati wonten ing kraton Giripura gegandhengan Sana Patremut kesemute. Lerasi ngopi lucu luwe. Kesemute. Joko Sandrono, yen kowe iki Patremut. sagung ngladeni apa kang dadi karepku, mengko kabeh bondo donya sing ning Guwa Mangleng iki tak pasrahke karo sliramu lho. Wonten ing kraton Giripura menika sampun boten betahaken bondo donya. Amargi kraton Giripura menika sampun kuncara ing bawa. Aja sok kaya ngono, Boten. biasane menungsa kuwi sok murka karo bondo donya. Nanging kasunyatanipun kados mekaten. Wang bagusun suwi Sampun Wong jarene ora kersa kok ya dumek ya manut wae penak to. panjenengan menika salah sawijining jin. Menawi panjenengan kersa kula mutaken. Menawi badhe sambut sring akrami niku Tak dhateng kandhani. jin Saiki ngene. Sing jenengane jim karo menungsa ki biasane rasane malah sok enak jime lho. Mboten. Lho nek ula ki luwih lunyu kok. Mboten Kesunwa Dewi. Tenan. Kula tetep mboten purun. Ora kepengin Ngadosi dhateng ngrasake. panjenengan. Tenan. Injih Kok nek wis mboten. rasan kowe tuman lho. Kula tetep mboten sagah Kesunwa Dewi. Nyuwun pangapunten.
Saestu nyuwun pangapunten. Kowe iki mbok gemeske lho. Ampun kados ngaten menika to. Bagus e kaya ngene. Aku ning Ampun, mbok kados manglang ngaten kene iki menika to. ya lagi iki aku lho ora wong bagus e kaya wong kok bagus e kaya ngene mentah kaya ngopo rasane. Wis tak rewangi, aku wis buntute kidik-kidik ngono lho. Panjenengan menika kula aturi mboten. Mbok saking mampir sani buntutku wis centat-centit lho. Panjenengan sampun ngendika kados ngaten dhatengku. Rening panjenengan menika salah sawijining sardula. Menapa saged kelampahan kula lelados dhateng panjenengan? Anggen melados lajeng kados. Dasar saku nadoli jane kloro-loro. Aku wis rumangsa yen aku ki sakiring dewasa lho. Wis mangsane kamengku dening kakung. Lah ning papan kene iki aku tekmu karo Sri Ramu ki kudune kethuk ngono ki dadi jodhone. Kesumote. Ing ajeng kula sampun matur dhateng panjenengan. Menawi kula tetep boten saged nglampah. Tak kandhani. Iki lho. Iki copot siji tak benahi. Iki lho sinjang iki kok malah ora tata ki piye to? Sampun. Ning papan kene iki kabeh panguwasa engko lho mangleng ini tak pasrahke Sri Ramu. Injih. Saderengipun kula badhe paring wangsulan dhateng panjenengan. Sak ora sabar aku gelem ya. Kula badhe nyuwun idi pangestu dhateng bapa guru kula. Mbok menawi ing semangke bapa guru kula menika nayogyani menapa ingkang dados kepikajeng kula. Kula sagah dados garwa. Kaya mau si Sandene tindak mrene karo bapa gurumu kok ya piyambakan lho sampean iki. Injih. Bapa guru law saweg semedi wonten ing patung. Ngono ya. Aku memuji ning ngersane Bathara, muga-muga apa sing kok karepke lan sing tak karepke bisa keturutan. Sri Ramu mapan ning gua mangleng kene kabeh panguwasa ning kene tak pasrahke marang Sri Ramu. Injih. Nyun pangapunten kesemut. Saderengipun kula nyuwun idi dhateng panjenengan. Kula badhe manengku puju nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Kang Murbaing dumadi. Kalih nyuwun idi pangestu dhateng Bapa Begawan. Ngono. Saumpami kula dipun keparengaken dipun sarujuki menapa ingkang dados pikajeng kula. Kula sagah ngladosi dhateng panjenengan. Namung kesemut Dewi. Piye? Saupami Bapa Begawan boten marengaken kula sambut dhateng panjenengan. Ageng pangapunten panjenengan kemawon ingkang kula suwun kesemut. Donga dinonga aku donga kang becik, Sri Ramu uga duwe donga kang apik. Muga-muga apa sing dijangka bisa keturutan kajabatan. Nanging aku nyuwun. Kados pundi kesemut? Aku disun. Menika mangkih, menawi sampun dipun parengaken dhateng Bapa. Menawi dereng wantun kesemut. Pramila ngaten kesemut Dewi. Kula badhe nyuwun dhateng Bapa supados rawuh wonten ing
papan menika. Heeh. Pramila kula badhe manengku puja monggo panjenengan kula aturi nderek menapa ingkang dados pikajeng kula. Ngono apa kang dadi karepmu? Tak sendikani Sambara. Pangeran Sambrono, panjenengan nimbali kula Jamaluddin. Wonten bab menapa? Nyuwun pangapunten. Ndadosaken kejoting penggalipun Bu. Inggih. Saestu kula badhe nyuwun pambiyantunipun Bu. Rehning kula wonten ing alas Guwa Mangleng menika. Kepanggih dumateng Kanjeng Putri. Saestu badhe mundhut garwa dhateng. Pramila kula nyuwun iguh pamrayunipun Bapak Begawan Jamal Sutik. Jeng Pangeran. Inggih. Kula sampun ngertos. Inggih. Menika Dewi Nagasari. Inggih. Ingkang mapanipun wonten ing Guwa Mangleng. Inggih. Dewi Nagasari. Pangling karo aku. Subhanallah. Kowe sawajine lelembut. Nanging kowe arep seneng karo menungso mongko jeng pangeran. Iki besok ing bakal digadang-gadang jumeneng ratu ana ing Giripura. Kowe aja sembrono to. Apa ora oleh? Titeng jalma menungso andon katrenan karo sawijining jin. Aku titahing Gusti menungso uga titahing Gusti. Kasunyatan Joko Sambara tresna marang aku. Sing kandha sapa? Jeng Pangeran. Menapa saestu panjenengan ugi tresnani dhateng Nagasari? Punten dalem sewu. Kula mboten tresna dhateng Gusti Putri Nagasari. Namung kula badhe nyuwun pambiyantunipun Bapa. Menapa Bapa sarujuk menawi kula tresna dhateng Pangeran. Dewi Nagasari. Menika mboten sarujuk. Awit panjenengan menika jalma menungso. Inggih. Nagasari sawijipun lelembut ingkang mapan wonten ing Guwa Mangleng. Monggo panjenengan benjang dipun gadang-gadang jumeneng ratu wonten ing Giripura. Inggih. Menawi Bapa mboten ngeparengaken kula nderek kados pundi iguh pertikul Joko Samrono. supados Nagasari menika saged kendang saking papan. Panjenengan badhe kula bantu. Inggih. Matur Ampun kuwatos. Kula ingkang badhe ndampingi panjenengan. Kok dadi kowe kandha ngono? Malih kandham. nyuwun pangapunten. Ing ngarep kowe seneng karo aku, gelem sago ngladeni apa kang dadi karepku. Injih, kula nyagahi dhateng panjenengan. Menawi Bapak Begawan Jamal Sudik menawi giyani dhateng kula. Nanging kasunyatanipun ing wekdal menika Bapak Begawan mboten ngeparengaken kula dhateng panjenengan. Nyuwun pangapunten kesumpen. Ora siji ora loro, sing jenengane jalmu manungsa duwe watak adigang adigung lan adiguna duwe watak angkara murka. Pengkhianat kowe. Monggo anggenipun panjenengan badhe dukani dhateng kula. Kyai Jamaludin. Dewi Nagasari. Apa? Kowe pancen licik, pancen pinter. Kowe salin wujud dadi manungsa. Mongko kowe iki wujude bangsa naga. Sing paguning papan kene iki kowe paring palila apa ora enak aku andon kasinan karo Joko Sambrono. Ora iso. Kowe bisa arep dadi garwane pangeran Sembrono. Nanging yen pancen bisa nglangkai Jamaluddin. Jamaludin. Piye? Ngino karo aku. Ngino karo Dewi Nagasari. Neng papan kene iki sing duwe panguwasa aku.
Mangerti ya, Guwa Sewa Mangleng iki. Iki kukuban kraton ing Giripura. Aku ngerti. Nanging Kowe padha karo numpang mapan ana kene iki. Senajan aku numpang, aku duwe hak rasa tresna. Aku duwe hak tresnani barang sawijine wong. Kowe sawijine lembut, jodohmu ya karo lembut. Menungso jalma menungso, jodone ya karo jalma. Sadurunge ana kowe ning papan kene nyatane mau Joko Sambrono saguh ngladeni apa kang dadi katresnanku. Nyatane saiki. Nanging saiki ora saguh. Pangeran Sambrono ki durung ngerti sing saktenane kowe. Nuwun sewu Pangeran. Injih. Estunipun Monggo, Bobo. Dewi Nagasari menika wujudipun menika wah ngegilani. Menika wujudipun menika naga. Naga. Injih. Nyuwun pangapunten, Bobo. Nyuwun pangapunten. Kowe arep ngapusi karo aku. Ora. Apa kira kowe wani karo aku? Apa sing tak wedeni? Nek papan kene sing nang ngarepku ya kuwi mungsuhku. Nek manut karo aku ora bakal ganggu gawe. Nanging yen ora manut, apa sing bakal tak tibake, apa sing bakal tak wenehke bakal tak kletek. Aja sembrono kowe. Dicoba nang kene iki. Kowe apa aku? Ora wedi. Sing bakal ora wedi aku. Oh iya. Ora wedi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Pangeran, menika sampun rampung. Nagasari sampun pulih dados naga malih. Monggo kula dherekaken kondur wonten ing kraton Giripura.